kalung emas saiki wis dadi biru luntur luntur kaya ati saiki kowe lali karo aku. Coba nyanyi semuanya. Kalung emas kuwi biyen tak tuku tak pasrahke mung kanggo sliramu gedhe rasa tresnaku iya mung kanggo sliram ra nyono kowe lali karo aku. Ayo sing tau dilarani pacar nyanyi bareng. Lara atiku atiku ke lara-lara rasane kanthi tembur ndener nangisku iki kebangetan apa salahku iki yap iki sakmene iki sing tau ditinggal pacare ana cah 17 ana sakmene. Ketok semangat kabeh iki. Ya. Ra apa-apa nek sing wingi ketemu yange ra apa-apa pas malam Minggu sing ra duwe rasa dipikir. Ya. Sing cah wedok-wedok sing rung duwe pacar ngacung. Ayo coba. Kira-kira nek tak entuke Dori gelem apa ora? Wah, semangat. Rene Solo kene ra pati ado lho Mbang Sri Solo. Ya toh, ngalor ngidul. Mbok menawa nek jodoh sapa ngerti? Apa karo kowe piye? Karo Dori, Kalung emas kanggo sing tau dilarani atine karo pacare. Yo. Jeng. Kalung emas sing ana bulumu saiki wis mare dadi biru luntur kaya tresnamu luntur kaya atimu saiki kowe lali karo aku yo keto.
Terima kasih. Antusias sekali ya.